Iya. Truk. Iki bojoku main nembang. Oh iya. Mereka nampak mundutan ular katak an ular. Pagi dede. Pagi mesda. Wah suarane kok gandang. Ayo gede. Liane orang. Ya. Oh iya Mbak Okta. Oh iya. Pare kena ular. Iya. Pare pahit neng nek sing nari iki ya legi. Benakno se. Iya. Kate ngelendi terus. Ha iya. Kaya wah, ora iso berkata-kata. Iya. Ini saben bengi kok iki menjap-menjap terus ini kini iki apaan itu aku ini? Dambu apa ini? Saras ini saben bengi tadi rapati percaya lah ya saben bengi piye mau om dino ya wayangan mulai ya lebar wayangan sembah nuwun. Iya, Mak. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing tlatah padukuhan Pulo Kalurahan Gunurejo Kapanewon Lendah Kabupaten Kulon Progo. Iya, alhamdulillah bengi iki awake dhewe ditimbali sowan mrene. Iya. Sing antarane ya bengi iki awake dhewe gelar kelir nguri-uri kabudayan nguri-uri kabudayan Jawi sing pancen abdi luhung iki. Lah iya Mak, iya. Bengi iki acarane apa dalam rangka ngendikane
Pak panitia iki ora ana acara sing pancen mirunggan sing wigati-wigati banget. Iya. Bengi iki ya sing wigati ya nguri-uri kabudayan Jawi lan ngraketake paseduluran ora ngono. Heeh. Iya, matur sembah nuwun. Iya. Ya anake dhewe sadurunge ya makarya sesarengan matur sembah nuwun kanggo sepisan paguyuban warga Pulo. Iya. UKKT Tunas Bati Pulo. Iya. Lajeng kula ugi atur panuwun dumateng panjenenganipun Mbah Bardi saking DPR RI. Ora ngono. Heeh, sing pancen mengiki nyengkuyung mau ya wis diserahake ya kuwi bingkisan. Iya. Muga-muga ya iso bermanfaat kanggo ingkang nampa lan muga-muga ingkang maringi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah ya. Nduk, iya, Mak. Heeh. Mengiki menyane Bapak Subarti ora iso rawuh mrene mergo mau ana acara dadakan ya tindakan menyang Jakarta. Wah, nek piyai iki pancen piyai sing penting, piyai sing wigati iki ya pancen mesti dibutuhake karo negara. Ora ngono. Heeh. Nek aku ki wigatine wing dienggo wiyaga tok. Ha iya. Mulane kuwi. Heeh. Hei ya bot-bote kowe ado-ado saka semen tekan mrene ya nduk. Iya. Ora apa-apa alhamdulillah. Heeh. Dalu punika Bapak Subarti dipun wakili dening panjenenganipun Bapak Dr. Endes Aulia Reza Bastian M. Hum. Matur sembah nuwun. Sedaya adicara sampun kemareng dipun laksanakaken. Ya. Lajeng kula ugi ngaturaken panuwun dumateng Karya Mandiri percetakane Mas Joko sik nggo transit. Oh, nggih. Ya. Mawake dhewe transit ning kono. Heeh. Wah, jan. Aku iki lagi wae teko langsung sego sak lawe teko. Iya. Langsung disuguhi ingkung jangan lombok ayam goreng gudangan wis pokoknya jan ngelendi. Jan. Pas aku ngelih disuguhi jangan lombok karo ingkung ayam Jawa wah pancen enak tenan. Lah iya. Dikembul karo kanca-kanca wiyaga pancen ngelendi. Iya. Lah iya nyamleng tenan. Lah iya. Lajeng ugi matur panuwun dumateng Mahendra Batik nggone Bu Erni seragame kanca-kanca among tamu. Iya. Wah pancen sos surjan model batik anu mak batik model surjan iki pancen motif seneng aku. Iya. Bengi iki aku nganggo model cara ngayuk jazz. Iya. Lurik. Iya. Kanca-kanca yo nganggone batik. Iya. Abang ya dadi seragam karo aku. Heeh, karo dalang karo aku. Iya. Ya mengki iki sindene rasa jeruk mengki. Iya. Aiyo, warna oren. Iya. Nah ya mulane kuwi. Heeh. Atur panuwun dumateng HOHO Mas Mino supplier pasir kasar alus ready ra oleh utang ndak tambah butak. Oh iya. Iya, kamulane kuwi. Heeh. Atur panuwun dumateng warung sembako Bu Tami. Iya, komplit iso utang waton aja suwe-suwe ndak ditagih wae. Iya. Bengi iki ya support acara bengi iki, Nduk. Lah ya ngono. Heeh. Atur panuwun ugi dumateng TB Pojok material gypsum dan bajaringan. Iya. Bajaringan iki misuh ora. Misuh piye to? Juwang kae sok misuh bajaringan. Beda kae. Beda ora kok bajaringan kowe iki ora. Iya. Ugi TB Sidorejo aneka material dan alat listrik. Oh iya. Heeh. Matur nuwun alhamdulillah. Bengi iki nggawa sinden 8 apa pira kuwi? 9 to. Oh iya. Ora ngitung aku ki wis, sing penting do teko kabeh aku seneng. Iya. Mulane kuwi, heeh. Iki ana sing kadang mangkat, kadang ora mangkat ya mergo acara liyane. Lah mulane kuwi. Ning anggere Mbak Yuku semen mangkat kuwi sing ngedram jur. Karo sing demung kuwi, ayo. Karo sing nyekel apa saiki? Peking. Oh iya.
genah ngelendi. Ha iya to. Lah mulane iku. Ha iya. Ya, bengi iki aku yo arep atur iklan kaos Mazda, lokasine wonten ing samping gong iya. Nggon operator streaming iya. Terus iki ana nawala pamundutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perkenalkan saya Aji Progo dari Sabrang Giri Purwo Giri Mulya Kulon Progo ingkang dalem mapan wonten ing Jakarta. Iya. Minta fragmen ketoprak Roro Jonggrang. Matur sembah nuwun. Siap. Mengko ben dipinangani karo Mbah Waloyo karo Mbah Disuhin. Iya. Transfer 200.000. Matur sembah nuwun. Angga kalih njen iki kula atur panuwun dhumateng njenipun Bapak Misno. Tebih-tebih saking Purwokerto rawuh wonten ing dalu niki paring doa sartanipun paring oleh-oleh khas Banyumas mugi berkah sedaya apa wi gethuk goreng iki alhamdulillah rata kanggo kru Ansor Laras ya alhamdulillah besok di bagekne ya besok selak mambu ya sesuk ora besok ngarep sok kapan lah mulane kuwi ya. Ugi matur sembah nuwun dumateng Kawijan Dwija Samarta ingkang sampun paring support rezekinipun mugi-mugi rezekinipun dipun paring lumintu ingkang berkah lan barokah saking kersanipun Gusti Allah ya. Iki ya awake dhewe ya kula nuwun ana ngersaning Kyai Cikal Bakal Nyai Cikal Bakal menjane Kyai Kertosari lawan Nyai Kertosari ya muga-muga tansah warga ing kene tansah pinaringan wilujeng lan gangsar lancar anggone golek pangupa jiwa ya nduk amin mak sing dijangka kaya ngono ya wis ora usah suwe-suwe lan aja dangu-dangu ya iki aku arep ngaturi Mbah Waloyo supaya tindak panggung ya iki wis dagelane saiki lucu tenan Mbah Waloyo edan aku wingi bengi bongkok iya ora iso berkata-kata heeh wis disepati mentaraman mas duduk sekarang itu lah pas kelar sepuh buat telok baik sing akon lenggah sapa? Nggo nek aku ngadeg sing akon ngadeg sapa? Lah nggih jumeneng Mbah Waloyo. Lah rak ngono. Lah rak ngono. Ayo ben ketingal kaya nek. Apa nek ndodok ora ketingal kok? Lah ndodok nek ora jumeneng ya ora ketingal. Oh iya ngono. Aku melu lek. Lek apa ora bojo kene, Su? Mbak Disuhin iya. Aku ki pas ngombe wedang jahe kepanasan melosoh iki mau. Ora apa-apa lah kok ya. Orang kok mebul ya tok sasra bae. Nah iya. Nek kowe ra ngewe dan jahe. Nek sampean apa? Susu jahe. Tenane lek. Wah, wedang jahe iki ra mewe dan cemplungi jahe. Heeh, lha nek kuwi? Ha iki susu templeki jahe, anu susu apa? Cemplungi jahe. Hae. Kok templeki kepiye to? Susu cemplungi jahe. Entah pedese, Mbah. Wah, lah iya pedes ya wedang jahe kok. Lah, entok to. Susune iki lho ndak pedese. Susu dicemplungi jahe. Lah iya iki lho. Wedang susu iki lho ya susu cemplungi jahe. Lah rak nganggo wedang ngono. Lah ya ora njaluk anu pesen apa susu jahe. Maksud komplit wedang jahe nganggo gelas, nganggo banyu, kesuwen gak ngelak. Kula nuwun Mbak Cange. Eh monggo kula nuwun kula ya kula nuwun mong ngene padha-padha le. Ditimbali sowan mrene. Kula nuwun Mbak Cange. Nggih wae Mbak Disuhin. Nggih. Sugeng Riyadi minal aidin wal faidin. Endi sami-sami kula nggih wong tuwa kang lumute sing gedhe pangarupamu ya nggih. Pangapuramu. Sing bener ki nek ana luputku sing gedhe pangapuramu. Iya padha-padha, Pak Ne. Kowe ki tak genake kok padha-padha. Padha-padha. Nggih, semanten ugi kula bocah cilik cah enom cah bayi wingi sore nek oke. Lu klera-klerune atur ngarongsane mbok disuwin minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin. Iya tiba padha-padha. Nggih.
Lah ya kuwi bener sing wangsulan iki tiba padha-padha aja padha-padha tiba. Ateng gedabrus ya. Nggih niki acarane gelar budaya kabudayan ning warga padukuhan Pulo. Nggih. Pokoke gebyar karo matur nuwun karo Mas Joko. Nggih. Mawa ditemoni aku karo Mas Joko, dongakno Pak Dhe niku gawe mas dan cepet dadi apik pupuk dadi swarga ning alam donya. Nggih. Amin. Ning dalem iki ning ndi? Jakarta. Wis tau rono apa? Wah, sabar aku iki Jakarta. Jakarta. Jakarta terus usahane Mas Joko iki percetakan karya mandiri. Oh, ora ngono. Yeah. Semoga lancar kalih sing sami kala ngrembaka sansaya akeh karyawane. Amin. Rumahku bareng kowe tekan kene omongane rada cetha. Apa mergo kakang nehmu maem ingkong mau Pak ne? Mah ingkong ora seneng aku. Lah kok senenge apa jenengan iki? Tempene sing tak seneng enak ingkong kowe ora aku. Kemaku ora disuguhi tempe lho. Lah ing tengahmu ora ana tempene to. Mentekan apa? Aku ki didepi ingkong tak singkirke kok pupu barang ndras barang kowe wis tak. Pupu tak singkirke aku trimo tempene wis sok aku. Iki wong ana lek nyelempet ki gak dengen ndi? Kok nyelempet ki to. Aku kecewa kon ingkong ki marana lho lek. Omamu ki lho. Kok nyelempet. Lah mau tak goleki ora ana. Wong wedok ora ngerti atine wong lanang. Yo ngono to. Dadi maido to saben dina senengane maido. Ha maido. Nesu. Preso nek dokter ya aku ora oleh mlebu iki mlebu ro doktere mingan. Lah kok kayak iki nek ya laki-laki tidak boleh atau suami tidak boleh mengikuti istri. Nek kono ki dipreksa melu. Periksa kok meng loro karo doktere tutup lawange jegrek aku ora oleh mlebu. Lah pancen peraturane ngono kuwi ya. Lah terus doktere nang jero greneng-greneng. Nang tulisane lho Lek, selain pasien tidak boleh masuk lho. Kecuali suami. Kuwi kok kanca tulisane ngono kuwi ya. Lah kok nang jero ki malah telentang, Bu. Telentang ki ngopo? Mlumah ta? Heeh. Aku lah buat sikur doktere kuwi. Mana dokter ndu nak unek. Tolong, Bu. Buka. Waduh, nek iki remo ya. Saya panas. Terus agak lebar, Bu. Iya, ngono kuwi yo, Nan. Apane sing agak lebar? Lah, terus goyang ya, Bu. Aduh. Sakit enggak, Bu? Enggak. Waduh. Iki ciloko, aku ora kuat, ora betak. Tendang lawange kurang ajar, dokter duwer mengo. Lah kok kono ki turu karo mangap. Lah kene wong kodho ki ya ngono kuwi. Lah ngopo to kejen? Lah kemer rak ya periksa untu to. Lho sing telentang, Bu, une kon tidur kon rumah nro Pakne. Ha iya. Goyang dikit ya ta. Untu. Pak saya mbok ngopo? Ha. Yo celukno ngapura ro dokter tak kira. Wis bacut muring-muring kok. Wis ra popo lah. Pun jenenge aku ki cok cemburu karo dibujuk kaya kowe ki tenan aku kaya ketiban pulung. Pulung apa? Pulung gantung. Pulung gantung. Dan tenan kok. Iki bojo kok ngene tenan. Jumbo karo cita-citaku. Nggih. Bojo ki ora upati ayu sing penting slemer. Aku yo ngene. Iki ana pamundutan, Mbah. Niki enten pamundutan di waos jenengan kalih. Mbok disuhin wisane. Iki ora ana ganjele, ora sama itu. Ganjele. Tulisane semuene. Ora ana ganjele. Monggo cilik-cilik. Wilujeng dalu. Bu, cengak anu sange. Sing dalu. Derek mangayu bagyo kuwi yo ngawur guran yo. Lah aku ora maca. Oh mangayu-ayu kok iki. Mangayu bagyo ngajeng-ajeng ingkang mugi saya tansah pinanjengan. Are cetoko piye wong tulisane munggah medun. Ayem tentrem ingkang baken nyuwun tembang satu pepeling. Nggih. Kagem apa iki? Aku jenengan. Wah orang. Apa meneh aku? Iki rak gegeden idep to Pakne dadi napa maca ki rak pati cetok. Ngetekan ngendi mo sampeane maca? Tekan brosot. Tekan serandaan. Iki lho. Oh nggih. Kagem setunggal Pak Lurah. Bulu lan sedaya. Bulu. Lah nggih bulu. Oh bulu. Eme keri. Bulu apa? Kan sedaya perangkatipun. Lajeng nomor kalih. Engko terus wis. Iki ora cetha lho Pakne. Alah saya suwe saya beneran witrane yo Nan. Wah, ngene ngaku nom. Wuh.
ana genah teng klawer ngono kok. Sedaya perangkatipun lan sedaya warga sanes kadang-kadang PWKS. Matur nuwun. Salam kagem Mas sapa iki? Happy Harti. Sapa iki? Henti utawa Pak Penta. Nggih, Pak Penta, Mas Pito, Mas Pito, matur sembah nuwun. Mas Pito, iya. Sekawan, Pak, sekawan, Pak. Dari keluarga Bogor, Depok, Karawang request lagu Selendang Biru Kanan Kutut Manggung. Nggih, mengki nek goro-goro mawon. Nggih. Terus dari Bapak Budi Arif Sutiyono nyuwun gending Karangkates lagu ya. Karangkates. Saking niki Mang Paus niki penggemar beratin jenengan. Angger sing rada angel tulisane aku sing maca. Aku ki yo nek maca ngono ki ora setiti kok. Ya, sukses buat Masda. Amin. Minta lagu Kembang Rawuh. Oh nggih. Kalian Julat Juli. Nggih, matur nuwun. Nggih. Kok wis gendho. WA ugi. Saking sinten niku? Saking sinten? Panjenenganipun Bapak Amir. Oh nggih. PKS. Salam kagem Mbah Badi, Mas Mulyo. Iki canggih Yusuf, canggih banget kowe. Iki canggih, ya. Lan kalian Mas Ajeng Jin. Nggih. Sukses selalu. Nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Pak Amir. Nggih. Ya saking apa iki Fajar Group, persewaan tenda dan lain sebagainya, perlengkapan pernikahan, pesta dan alat-alat untuk masak dan lain-lainnya. Juga ini orang minta ngomong-ngomong bebek goreng, cuci mobil dan lain-lainnya. Monggo. Persewaan. Sapa? Sing ngersake sapa? Sing ngersake saka Pasar Grup. Pak Haji Saidi kok. Oh, lha ngono Pak Haji Saidi iki sing ngono kae to. Nggih. Nggih, gamping nih kalau. Nggih, matur nuwun Pak Haji Saidi. Nggih. Nggih. Saking kula Mbah Wagyo nyuwun caping gunung di Jenglengke Julat Juli. Sing nembang Mbak Sarah sekalian Okta, oke. Mengge men dikancani, Mbah. Nah, ngeten. Ya jelas. Nggih. Pun napa malih? Pun diriyen ingkang badhe dipun pinangkani nderek mawon. Nggih sampun, nderek mawon jenengan. Sing penting ngelendi. Nek suarane kuwi Pak Kuat plek. Ya. Loh ngene. Ya, arah sing. Arah sing bisik. Mau ana pramen ora? Pramen ana. Kuwi go keri-keri wae. Oh ya keri, pokoke iki go pramen nek bubar wayang gak iki pramen. Ya ora ngono. Iki sampe ngundang kok ingkang dipun kersakaken sinten? Mbak Saras. Nggih. Napa Mbak Saras ki awake dhewe wong? Heeh, ngancani. Lha nggih sore. Ayo Mbak Saras ya, maju, nduk, maju nduk. Heeh. Ala. Wah, jan klambine aku takon wae kaya ngene kok dadi kok tukok kireng to, Pak. Oh, lah ya wong ki ndelok wujute. Lah malah wujut-wujutke. Iku yo ana gambyong pare anome barang. Oh. Men apa gambyong se? Lah yo engko wae to yo. Gambyong pare anom kok mung suwe kae ki gambyong pare ula. Pare pare ula. Aja. Yo. Waduh. Iki sing siji tepunge aku, Pak nih. Ana bocah kok kaya ngene iki lho. Nah, kaya ngapa maksudmu kaya ayune lho. Anggepmu kaya kowe dek cilik ngono iki. Ora ngono kuwi kok. Dek cilik umbelen angka 11. Jiji. Nangke dre. Ayo, cah. Ayo, Nduk. Bawani. Bareng men kabeh. Kentenan. Kentenan. Mosok bawa ya. Saban bengi. Au. Apa kok? Impel. Muni saben bengi kok iki-iki menjap-menjep terus sing ning kene iki. Kapane to kuwi? Dambo. Sapa? Saras muni saben bengi. Dadi rapati percaya
ya. Lah ya saben bengi piye kok om dina ya wayangan kok. Lah iya. Nek bar wayangan. Nana. Ya. Apa ora ya? Yen mau majeng. Among karo janur kuning. Oh. Kowe nduk selak kepengin krungu suaramu aku. Nek guru kae wis ora kepengin krungu aku. Gek kowe kembang wae. Gek ora kesese apa? Kembang. Kok wah. Lek bocah ya. Nyekel mi kepiye wae carane kok ya wangun. Lah iya. Ora sangeti no, kleru ora nek dukung. Kaya nek nang omah lho. Lah ya kaya nang omah lho. Iya. Nyekel mi. Sing mengo sing tenanan biak-biak ngono ora apa-apa. Gek pacitan. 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 Yo, yo. Rada tak rem, Mas. Ayo. Nyuwara ki rasah wedi kaya nek padu wae. Dadi rasah tetek anggo digagas. Ha iya. Angin sore. Panas. Selak gedhe sing kancane opo piye? Ora utamane sing ditabuki sing gedhe sik numpes. Ingin pepeping. Ora kuwi sarone udu grupe dadi beda. Beda rasa. Udu grupe. Heeh. Panas. Hutan aleng-aleng capek gunung. Jelas Juli, ini sing anyar kudu anyar. Anyar. Anyar terus yo sak lemari kebak. Padahal ge pake. Ana yuyu kecemplung blumbang. Kae tekek nang dhuwur wuwuhungan. Kok yo rasa do mrusuwi to. Duwe bojo ayu. Bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Utangan opo banget. Ora dhisik. Tak cilekane, tak cilekane ya Pakne. Anggere tau ora tau leren ya. Langkung. Terus. Ngopo kuwi arepan? Jeng, ora tak tileki kok. Juang. Oh, lak ketam letu. Lah piye? Oh, genang andinge nang gedange. Apa nek nang gedange iki terus mletho. Lah iki cilik-cilik apa iki, Dik? Wong kuwi jempol kok tak anggap gedang. Enak ndoke. Lato-lato. Iki lho.
Ora percaya lah Mbok Rini. Ngawur. Lah iki apa jenenge? Jare latu-latu. Ora bali iya. Bunga aku. Derek Langkung. Wah, jembare. Ngarang kuwi banyak pesan kok. Ngarang mengku yo nane. Oe oe. Oe oe. Bal-balan menang siji ketimbang dolanan ayo dong ayo telu niki wonten wayang sing sepisan estu kanggo hibur sing ben ore-ore kabudaya wayangan go tuntunan yo uga tatan sing astani iki pajalang biyayine isih cilik suarane gandang langkae mencikot panjang iki saya suwe dadi dalang para wiyaga biasane dhisik letaka sopan santun mesti dulur padha dijaga eling ana sing digelar budaya Jawa sing jajar iki jenenge sida ora wedi arep budal ijen karo kanca ora podho intet supaya ra timbul ing ati sepi bapak-bapak sing ngagem opyah lenggah jumenan tak sawang katon gagah karo dulur basane ramah tamah tak dongake bagya mulya rezeki barokah penonton tak dongake ayo do semeton karo dulur ora perlu podo takon sing penting becek-becek omongane maton nek iki ngono lak yo gamelan sing digelar berpirang-pirang warna-warna rupane awan mulo dulur iki kabeh kono paguyuban gamelan nek yo eling dulur kabeh marang pangeran ngelingono nyawa iki kabeh mung gaduan nek bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampiran ing amben dina dadi wong urip dulur aja pelit lan kikir nyeling ana donya paribasan mampir iya so nek wis mati mobil anyar apik ra iso mikir wong nang kono ora ana tempat par kok saiki kok namu dolen dhisik duwe wae ora kok duwe bae kok nek nang kono ora ana parkiran nek saiki pancene jaman hebat neng kok isih ana menungso kono sing padha nekat. Lah napa lek? Mbok ya do eling sesuk nek ana akhirat. Neng kono sing ana mung gembel mala engkat. Tenan ta? Mulo tenan. Lah ya wis kok ora ngomongi kowe iki. Kok boleh mutakon pas tau miliki lho. Lah ya genake. Aneh bener. Bojoku ki kok aneh-aneh takon. Milik iya orang dicopot ibu saya kok lho pedang mula wong urip ning alam dunya iki sing penting rukun lha nggih Tru aja nganti dotrah congkrah utawa tukar padu lha nggih Tru bab ora sing disenengi karo sing kuwasa ana sing ora disenengi karo sing kuwasa ora disenengi karo setan ana apa kuwi sing kuwasa ya ora seneng setan ya ora seneng apa kuwi demeni bojone setan wis sing kuasa ya ora seneng setan ya ora seneng kok galemu tekan kono Pak kan lha aku ki cok ngebis lha kok ora setan wae
gah nek tok ndukke aku. Aja sok ngono kuwi to. Nanti wong urip ning alam donya iki ayo do sing rukun, terus sing kuliah, sing sekolah yo do sing tenanan. Nggih, supaya nuntut ilmu iso dadi wong sing mapan, sing asmane wong tuwa sebab diragati tenanan. Iya, awake dhewe jagongan dhewe sing etan. Wes, kono men di piyayi mercani iki ra etan ngendi. Aja ngene tetembangan ngene iki lho. Pripun? Nek saiki pancene jaman ngetren pamite sekolah jebul mong mlebu losmen. Walah, budal esuk mulihe ajek kewengen bareng kancane do ujian rata bocahe bayen. Aja aja iki mong caos pepene. Aja nganti kaya ngono kuwi terjadi. Dadi mulo ngono kuwi mergo apa? Mergo ngene. Aku kumun pancen bocah saiki. Nek nyandang nganggo dulur mbok sing ati-ati. Kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Lah nggih, Dre. Mula sing ati-ati. Kayak ngledhi. Yo kabeh iki tak yo tenan kaya ngene iki yo ngelingke. Lah nggih. Nganti terjadi seperti itu. Ha yo kahanan iso yo beda saya. Yo iki jolak-jolis wengi kok ndak rapet. Ora ning mesakake sing kok ndak iki kram. Nggih, Dre. Ayo, Nak. Ayo. Ayo, dayele-yele lah. Dayele-yele sik rebukan sik. Aku mau kowe, kowe aku bareng men ora nek singgelo. Iya. Nadyan waton sarta setia kelakon itu maning banyu yo ya aku sing joget apa-apa yo. Thank you.
encer tekan kono. Mboten malah semel sik nyemlangi ki jenengan. Kok iso? Lha kok nek gogrok ro. Lah ki. Ya, Mbak. Gogrok padake muwan. Mboten. Masuk ora bisa. Joget iki tak delok kok. Kepiye to kon aku joget iki kepiye carane? Nek sing ngarep loro iki kepenak ngene iki. Lah aku mau kepiye? Nek kowe kok kaya wong musuhan ngono. Lah aku ge ora ngerti carane joget kok ya. Ora ngados kok kowe ya. Carane piye coba nek joget iki? Ya wis kaya ngono kae lah wong joget iki ya parikane dhewe-dhewe. Ajari Mbah nganggo tatanan. Ora wis gak. Apa tanganmu iki ngopo to? Ha nggih Sure, nggih. Diajari. Ora sida ajari. Ora sida ajari. Sekar bisa ayo bisa sampun dipun pinanggih. Heeh, caping gunung. Iya. LJL ngake tang pirang nek sing penting digani. Ha nggih Sure. Ya iya. Sure. Ha nggih Surene. Ya. Mawon engke ngersake pepeling, Mbah. Nggih, digani. Pepeling ben dikurke. Ana meneh? Eh, nek kok ngono ge ora nyerike. Kok mandek kono kowe? Mandek ora apa gelem. Iki kate dikeki mong sakira saweran. Apa klengkeng pacaran iki? Ora kene, Mbah. Mbah, ora kene, ora kene. Ana klengkeng kok pacaran. Iki pantese ngene. Wah. Ajar-ajaran bahalo yo iki gene. Ora aku mudeng dhewe kok. Aku ki ngajari ning malah kalah karo sing. Kalah pinter to. Pabrik kok disetari. Nggih, menika sampeyan gunung sampun dipun pinangani, Mas Dan. Lah nggih, pun. Nggih, menapa malih? Monggo. Pepeling, ah niki endi mau sing ngersake pepeling kok ora ono ya? Eh, iki rokok sapa kok saiki ra sembrono lho. Rokoke dhewe ya. Kok niku to, lah ning loro niku. Lah iya, lah nek iki tak go ngopo kudu loro abang karo ireng. Eh, lah sampeyan kuwi ra ya wis ra ngrokok to, Pakne? Lah kok dijolke ndrok nang omah. Aku yo oleh jatah loro arep tak jolke mi.
cimi si cindok. Lah ya dadi ndok karo mi. Heeh. Engkole masak nang ndi kuwi? Ya nang ngendi dikena? Pepeling mawon nang ngersakake, Mbah. Sapa sing minangkani? Apa? Bareng wae nek bawane harus sapa-sapa kena. Nggih, monggo. Arep sinden-sinden iki bawa kena kaya mambengi kae, mboko sakata-sakata. Nggih. Saiki sak huruf. Ha iya wis. Pokoke pepeling mboko selarik-selarik iki pas. Lha nggih to, Rek. Ha iya. Seko sapa sih? Sing cilik apa gedhe terus cilik? Ayo. Ha iya cilik nang gedhe to. Oh iya iya. Ya. Angge sore. Ayo cilik. Rukun Islam kok kleru wiwitane. Rukun Islam. Mbah Walu ya. Napa? Bokonge sampean mangkene iki. Arek dinggo nginten. Arek dinggo njupuk gambar. Mbok men kena bokong. Mati kok apik-apik kok. Apik bae. Kang lima niki selare wes kudune mung rukun Islam ngono to kaya pitik jagung lho selare lha nggih sure iya rong kata. Ya wis. Nggih sore. Kek we. Urut. Ora durut ndak mlaku dengkang. Ayo. Aja padha ditinggalke. Ganti. Kene. Alon to sampean iki nek karo bocah-bocah iki alon. Ayo nek ora dikerasi tu mandak ayo. Dikerasi dadi mumi. Arep opo niku apik ki gek ganti kancane. Nah anak iki genah ngelendhi. Sadate kang angka ngopo lho gur arep muni angka dadi ora apa la ndelok sik angkane metune pira nah wah siji kang angka siji monggo dia pernah sapa Oli oh iya mbak moko kang angka loro urung nganti tekan telu dene kang telu ayo tekan telu ke Ramadan intak napa sa Ramadan intak no dadi mrono-mrono iki angkatane slot alon, Terus andinge wae langsung. Andinge. Langge sore. Tekan kapat. Papat zakat. Ping 5 ngibadah haji. Prepas pinto. Winter le ngurut nih. Rukun Islam sampurna.
iso rata ya. Iso rata nek rata gek gobal-balan. Adake gawe lapangan. Ajak nek lapangan iya. Ayo Mas Kimpul. Iya. Peleng pun dipinangkan. Bon sentikan. Kompak, adil. Adil. Langgeng.
Ayo langgeh kure. Ya sampean mangatek to aja deprok bae ngono kuwi. Wis ngatek kuwi. Wong tereng ketinggal kok. Nah nek saiki wis. Ya ra ngaten. Iki mireng kali pamundutan nggih. Nggih, napa? Lah niku apa? Sing amang sing sampean waca jarane parmen. Fragmen. Oh, fragmen. Kok parmen? Parmen iki minangkani pamrutan sedelo wae. Wong sing seneng pramen ketoprak iki iso digawe suwe iso digawe sedelo. Oh ngoten. Ya biasane iki mareme iki do sing suwe. Lampanipun menapa menika padha? Iki pamrutane ERC Roro Gondrang anu Jonggrang. Roro Jonggrang kalian Bandung. Lah nggih sore. Bandung. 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 Bandung Bandawasa. Di WWT Mas. Dodok. Dodok. Nuwun menyan. Ayo. Ayo apa? Nuwun para pamirsa, Sutresna Budaya Jawi Ketoprak Mataram sepi budaya. Sebagai pemanggian maling kalian memperolehkan baik-baik badingannya kewajiban puntering balu meniko bading atur kalaman Bandung kalian Jonggrang tapi Bandung Bondowoso perangan Bandung Krum puntering kalau dengan meniko poro-paro geng bading ngajakkan kewajiban langgeh turik suhi kadabuk dados Jonggrang aku dini poro wadyo bolo langgeh turik wajib ketindakan tining sederek ipung Roni Sulis dalasan Bapak Mardi ini Pak Desu Maren ngerol harapan sutradara kasto tining sederek Karyono Karyono menit dalam meniko Bandung Bondowoso katindakan pemain ingin sampun boten asing malih kekondang kalau kokat sokat jono pion tumpar itu lho prakter kiwer kiwer dia meniko Waluyo alias Rudi Sugeng Amir Sani ramah mik yang gitu aja ngedulan aja cedak ke gue kira dari ini ngegran lo ya Jonggrang anu Jonggrang ini ngedobrak tangan ini Jonggrang apa Bandung aku tekomun ini mergo aku kayu yun marang sliramu wong as ayu Allah tenane mulo manuto sebab apa prajurit kabeh padha kalah perang ana sing keplayu ana sing mati ana sing semaput ana sing lara mula kowe ora duwe kanca ora duwe bapa ora duwe kakang ora duwe sedulur manuta kowe dadi BODYU kuwi apa Bandung burjo burjo nek ra ya iso gawe burjo manuta gra eh ora bisa ora iso ya latihan sik manuta gra Bandung apa Jonggra tiba ning katresnan ki tanpa kikis mula ngono katresnan kuwi ora mawas andhap inggiling derajat pangkat lan semang nanging katresnan kuwi tukul saka rasa kang suci aku ora duwe tresna karo kowe ning aku duwe loro aku siji kowe siji Jonggra mura padha tresnane aku ning alam donya tujune kepenuk anu kepethuk kowe Jonggra iya ora mesti kepethuk liyane ora bisa manuto ora bisa Bandung aja kaya ngono Jonggra aku mau aja mah mau tak kombor kowe nek manggel aku padake pedet pedet kok ngene iki nambetina tak goyang Bandung apa Jonggra yen pancen kowe tresno aku sesok yen bulan madu aku arep mbok jak ning ndi Bandung jak nonton banjir ning lor kono ning lon pro ngono milu kono ora suti
ora sutik. Aja kaya ngono jonggrang, jonggrang. Wong kok sejagat ayune tinggoni dhewe. Liyane ndung. Wedo ngontrak manungsa kok. Dito Bandung. Demok bokongku. Kowe aja sembrono. Aku demok bokong. Bokongku anger sasi dipitrai ndung. Aku demok bokongmu kok sengkrangno ana meneng. Eneng jarume. Kok kerosak. Aja kaya ngono, Bandung. Kerosak. Kerosak. Kok mak kerosak. Padake bokongku kene ngapane? Apa untel-untelan kelaras iki kok. Sembrono iki bantal lho, Ndung. Ini kok kerosak sengkrang. Bandung. Apa? Aku ra es matur karo kopi. Bandung aja cungar-cungir kaya ngono kuwi. Ora ngerti to nek Bandung ki biyen suwing ning operasi. Dadi kuwi operasi to. Iki ki operasi. Lah dagine iki tak derukke nang gone tukang supit. Mulane. Lah turane tak templekke kene iki mulane aku anggere wong wedok iki lambe otomatis. Ngene ya, Ndung. Aku ra wis bola-bali matur. Wes bola-bali ngomong yen aku ki ora gelem dadi bos. Sapa wong eng nerasno. Aku lanang kowe wadon. Kok didugang. Oh ngene buri adoh kok aja nyedak-nyedak. Rasane iki tak kowe adohi koyo nyedaki lho. Kuwi kowe iki jenenge. Kowe berarti jauh di mata dekat di hati. Kuwi jenenge keduten kowe. Dadi koyo dicedaki keduten. Nang apa kowe? Manuta sono pun. Wong kok ayune kaya ngene. Aduh, iki lho jamel lho senengane iki. Kowe nek nesu malah saya ayu. Kok tanganmu mambu trasi. Perbangat trasi ta, Dung? Ora. Lha opo? Bar temok bokongmu opo? Sopran. Aku ora. Ya iso kasar ya iso lho Gra. Aja kaya ngono to, Ndung. Mula manuto. Aku kira ya mung kuatir. Kuatir apa? Umpamane antarane aku karo sliramu dadi dedauban, mongko aneng kupuan tak pangasih. Apa? Amit sewu. Panjenengan menika rak pasuryane ireng.
terus njut rotok putih terus anjut sesok nek peputra rupane arep kaya sapa abu-abu malah lorek to manuto mengko ki anak sing ngisor ki putih dhuwur ireng ora apa kaya telek cecak jare telek cecak lambemu kabehku apa to gedhe wopi nendang nek gedhe wopi nendang ki tangan sing gedhe wopi nendang ki lambene juang. Mripatmu wong ayu. Mripatku piye to? Mripat. Nggih, Sunan. Gendewa pinenrang meneh. Nah yo kawar-kawar. Irungmu miji timun. Nek miji timun iku untu. Aja cedak-cedak to, Ndung. Aku ki calon bojomu, gelem ora gelem. Aku yo ngerti nek kowe ki calon bojoku nek aku ora tresno. Ora, ora. Terus mumpung batune isih, ayo terus. Gene wis entek batune rak mandreg. Ora. Ngono. Manutasan pundak nganti kaya ora ana wanita liya kejaba jonggrang. Wis bola-bali tak omongke to benang lawe iki kloso amoh. Nek ora kowe aku moh. Nek kowe malah ngengkel, Gra. Ha kowe niki ap. Ora nekat ya ora uman tenan kok. Manut to mulo kan. Hei, tuntung. Apa kowe jaluk tak tugel gulumu, Gra? Aduh ya. Malan ya ora sida dari bojone piye to? Lho, kuwi percaya ora. Kok ngene ora ndendas wagu. Ora ndendas malah murah. Dak pitik. Mulo manut. Aja ngayel-ngayel karo aku. Kowe iki nek ndi? Tanganmu ndi? Tanganmu ndi? Tanganmu ndi? Ndi ora, Ndung. Tanganmu ndi? Kandhani tondung. Ngopo? Jonggrang iki saben-saben dicekel, tangane mesti cantengen kaya ngene iki. Apa iya? Monggo marine kudu diambung. Ngono ta? Oh. Iki sing tangane cantengen. Kon kene iki lho kon kene. Diambung. Mari to. Mari, Ndung. Mula manuto. Ayo manut manut. Aduh, gegerku barang iki lho kocot aku ora iso obah. Apa ya? Hooh. Nah, mari. Kecut to, Ndung. Mula manut. Ayo. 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 Nek iki gelem ora gelem ya kudu ngono kuwi. Iku ora iso obah lho iki engko. Tulung. Bokong tok wengko liyane aku. Iki piye iki, Ndung? Tangane yo sak karepmu timbangane aku kok kena karbit. Ora, Ndung, iki kudu kok temok, Ndung. Nah. Ah, wis mari. Mari, Ndung. Ya padha karo ngopo nak. Ngandeng ketan macan ya. Ketan kok yo, mulakno aja cedak. Kelopo. Aku ngerti yen Bandung ki wonge brangasan. Terus manut to, Bro? Iya ngene ya, Ndung, ya sabar. Yo. Aku tak wangsulan. Mbok menawa mengko iso dadi kakole ngatimu ki iso mari. Yo, kepiye, Ndra? Rungokno ya. Tak rungokke apa omonganmu? Yen pancen adreng pepinginanmu arep mundhut garwa aku. Iya. Aku darbe panjaluk. Apa? Jaluk apa Mas Picis Raja Brana? Omah sing apik? Ora kowe sugih. Apa? Yen kowe iso minangkani panjalukku,
wektune sewengi aku gawek norco cacahe 1000. Malah nangis. Aja ming sewengi kok gawe reca 1000. Anak 1000 aku saguh. Ah, ming opo reca 1000 kowe ngino kadhe dayane kasektene bandu. Kowe saguh ndo? Saguh. Yen pancen kowe saguh, aku sesuk isut gelem dadi bojomu to. Enten ono. Aku tak muji Sumadi. Semedi. Oh, kakane Sumadi. Hups. Siorsi. Kacana lehet, wajene lehet. Boyok pegel tem lapak iki ngetok iko pon iki belen ngadek prepet konang-konangan lungguh sekesuk usak kleteng temu kiyir-kiyir batake batuk perang kemblonan. Bapak ibu sapa sing ngersake sehat monggo tindak mriki meneh ben Jakarta botol 5000 dan nek kene 2500. Bapak kula lopar. Raga kudu diragati nek ora diragu isa bedino, ben ora diragati iso dadi ragangan. Saged ngagengaken barang ingkang alit. Oi, dadi reca cacahe 1000 yo tandi 1000 tek. Etungen gra. Etungen. Panjen sekti mondro gunung. Aku aja dikilani enggak, aku meterono, Gran. Meteran. Saiki arep tak etung. Etung kan? Sing teliti. Percaya pancen kowe iki sekti. Ditung seko sisih kulon. Kae reca penonton, ciru lupat mono 7 8 9 10 100 200 300 400 nduk. Sisih kono kae uga 400 malah 450. Dadi 850. Iki sing abang-abang, dengar aku bilang kan, reca kilo. Iki 100. 100 karo 850. Dadi ini 950. Orang seket, iki kenapa iki? Siji loro telu papat lima enam pitu walu songo sepuluh patang puluh songo. Lain tukang sandu di itu. Kok kurang siji dong? Lagi sanga ngatus sanga puluh. Gulek gresek orang ini. Kurang siji dong? Alah, sewu kurang siji kok ya dimaklumi dong. Ora bisa. Tegese kowe ora iso minangkani panjalukku. Sugeng. Aku wis wengi gawe candi cacahe 1000 ya reca cacahe 1000 mung kurang siji kok kowe dadi ngeyel to, Bro. Kowe tetep njaluk kurang siji ki njaluk. Kurang siji aku mau. Ora tenan. Kudu genep 1000 to. Nek ngono genepe kowe gak dadi reca. Lha. Sugrang. Sugrang. Waduh, kok atas kabeh iki terus. Pan samar mamoreng sama. Enak kok atas kabeh mburi gelung aku kok mek-mek wih reca ku ora trigis kok tadi lu yo aja kok mek-mek tantung aduh dong arep reca ki ora apa-apa aku turu karo reca ora apa-apa tak gomble bubar mas kok dek kelakon jak turu tenan iya yo pamitan bapak ngelendi ketokake batal lah recane nyayar menangane mamdutan sampun mbok nyangi nggih wonten Karang Kates nggih sinten sing ajeng ngresek apa ngresek nganu sing ajeng nembangke Karang Kates sinten monggo nggih mun sinten sapa sapa sing iso sapa sing iso Mbak Niken iya kowe iso Karang Tengah apa Karang Mojo apa Karang Rejek apa Karang opo ngono iso sesuk dek sowan malih dicaos sapa sing hafal sapa sing hafal dari wonten nggih mun wonten bapak ibu nggih ngemuti lelagono per detik wonten ingkang enggal wonten ngemong ingin dari saged awit jumlah lagu saat menikah sampun wonten Rory Kuryuto itu ngantuk itu puluh terlalu wae akeh banget oh iya nge pun gantos nge ya nonton wiso tresno ah sinten sampean milih sinten sampean jenengan aku ora milih merem usah saya alah Mangga sinten ingkang Pak. Ayo wis dipilih to ya men dadi ne. Sampeyan sing milih sing kira. Ora nek kula wis kulino milih. Sapa sing apik? Oh iya Mbak Niken. Oh ya. Mbak Niken karo Mbak Joga. Oh Mbak. Ya ayo kanca-kanca sepoti Mas. Liane ya ke. Apa gede anggi karoan? Gede anggi. Thank you.
Niken. Mbak Niken sing maju. Oh, Mbak Yoga kiper berarti. Ora saiki ganti back. Monggo. Oh iya. Nggih, menika libero. Diaturke gantosipun karang kates. Heeh. Nggih. Napa? Terumbu karang. Kabulutan. Ayo anu ta ya, wisa tresna iku. Wisa tresna. Ah nggih, Sure. Yo, Mas Gimbol. Yo! Bonji. Yo! Oh,
kowe kok saya cepet. Wah yo. Angger arek rampung kok cepet. Lah yo ngono kuwi kak. Ronde kedua iki kudu cepet. Mergane ndak suwe. Lah iya. Rada suwe nek wis keloro. Makane dicepetke. Iya. Lah. Pungkasane matur nuwun. Matur suwun. Mpun dipinangkane Mbak Niken. Ya, gentose Karang Kates niki wau wonten Wisatresna. Nuwun alhamdulillah dalu punika Petruk sak rombongan ketimbalan manasowan wonten ing tlatah Padukuhan Pulo Kalurahan Gulurejo kapane won lendah Kabupaten Kulon Progo. Alhamdulillah dalu punika tansah pinayongan ing kawidadanir ing sambikala tebi saking rubito pancen warga wonten ing tlatah pulo mriki lan sak sekitarnya wah pancen ndemenaken sedaya. Nyatanipun nalikanipun kula sampun dugi transit kula wau dipun papak wah langsung dipun cawisi nggih menika daharan agem rencang-rencang. Alhamdulillah. Favorit kula menika jangan Lombok kalih ingkung pitik Jawa menika estu nglendi kagem rencang-rencang kalih kula pancen luar biasa. Matur sembah nuwun. Kala wawi ngajeng sampun wonten ingkang request sepados dipun tembangaken nggih menika pun Selendang Biru. Tak wiwitane kadhetos makakun nyawang Selendang Biru Yahu. Lo. Alhamdulillah. Pancen nek kabeh iki kompak. Arepa wiyogane nek sing rada ora semangat. Mergo gamelane ya du grupe dadi jumputan to, dadi larasane beto juang jur ngleleng no makan gaji buta. Liyane nabuh ora dhewe ndak ngrusak irama ngono wedine. Matur sembah nuwun wah dalu niki jan luar biasa wayange. Wah niki jan apik. Wayang Yojo mongko lawasan wah lawasan Yojo menika favorit kula. Arepa nek nyekel
wayang yojo tangane kaku-kaku kae ra masalah. Nek wayang yojo ki apa ya nek menurutku lagi disarangi jan ngelendi. Apa meneh putren-putrene. Wah. Kaya wong tenanan matur nuwun. Kersanipun dipun lajengaken wonten sinden ingkang saking tlatah Randusari Watu Sigar Ngawen Gunung Kidul menika pun Butia Indonesia Raya. Nah menika monggo Bu Anyelai. Nah menika saking keluarga Bogor, Depok dan Kerawang yang ngersakaken Selendang Biru kalian mengke Kutut Manggung. Menika ugi wonten awala malih saking Mbah Kino nyuwun ulur kambang kalian Kutut Manggung. Nggih, matur sembah nuwun. Mangga Selendang Biru. Selendang biru among enaki le omong enak iki jan kaya antep tenan ati no setiamu monggo wonten Ki Roko Ki Wariso Gleng kersanipun mungel selendang biru ngono dhewe. Ayo Pakmu selendang biru kaleng ngelendi ngelegenu ya mangga Butia tetap menajan di muslim yaene ngrungokke sing gending-gending klasik ngono kuwi pancen yo macel seneng ati. Jan ngelendi. Lah nggih to re. Angger wis nata kagungan gedhe ukurane. Gedhe pake dae. Sinambung wonten sederek sinden saking semen barat dan ibu Mbak Niken Nesia SPD. Wah gerlek ngastomik dan ngelendi gregelipun menika favorite wiyaga-wiyaga. Le ngolak-alik.
le molak malik iki jan profesional, le ngolak alik irama iki lho. Lah wis kemalaman kok ya. Lah, pengalaman. Pengalaman. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among enak i. Setiamu selendang biru. Monggo balikan tatap langsung grup Pak janjimu selendang biru. Atur nuwun guys, atur kula nuwun. Iki arep ngonekne luwih dhisik sing klasik-klasik ditokne mau gono pamundutan supaya ne menampilkan ya kuwi gambyong pareanom. Akhire nang transit mau si kompok apa nih koordinator iringan Mas Lis mengko gambyong Marianom sing nari sapa Saras wah ngelendi iya iya apa-apa langsung wae ana Mbak Saras karo Mbak Okta ben maju Mbak Saras ora ta ayo wis dibayang oh ya Mbak Okta oh ya saka Bambang Lipuro Bantul. Nah, angge itu re. Iya. Yes. Gambyong Marianom. Pare kena uler. Iya. Pare pahit ning nek sing nari iki ya legi. Hamil niku. Iya. Monggo kanca-kanca osek di benakno sik. Iya. Gecek tenan. Ayo di PPT. Enggak. Mas Soki.
ngetik ngelendi terus. Ayo. Kaya wah, ora iso berkata-kata. Iya, anane wingi iso ngrungokke karo nonton. Ha iya. Piye kabarmu, Reng? Apik. Sae, Pak. Anu sae, Pak. Iya. Iki mau gambyong pare anom. Sing beksa iki mau sapa? Mbak Okta. Mbak Okta. Iya. Wah, ngopo lek terus? Mbak Okta iki adine Mbak Saras. Iya. Rayi ngarsa dalem. Langgih tuh rek. Iya. Iya. Truk. Iki bojoku main nembang. Oh iya. Mereka napa mundutan ular katok anu ular kambang. Ular kambang ya truk. Ayo iki wis gawe kelerak-kler. Ya meng guyon. Ayo guyon ning cetha. Ayo kudu ngono. Paling ora main ngelendri. Ayo. Ana di mega main nyalirani joki ular kambang. Oh iya. Ki mau urung maju. Iya, ya bareng dijokke. Ayo. Wong akeh pamundutan iki jan. Iya. Sragen-sragenan ki urung diaturke. Lah iya. Diaturke kabeh wae wingi ya ana gugur gunung urung dipinangkani. Iya. Iya. Men dipinangkani karo Mbak Yumo wedok. Iya. Dan ayo Dek Mega. Ora matur sik ning iki beda lumengkon. Ora kaya ngene dhewe. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng enjang kagem sedaya pamirsa. Niki teng pundi, Mas? Neng kape. Ana ing padukuhan Pulo Kelurahan Gulurejo, apane won lendah. Nggih, ngaturaken kula nuwun. Lan praga, nek gunamu kera sawit. Zo. Nah iya. Sawit kidul. Ya, suaraku iki rada ngebas. Ya ora apa-apa. Karang pirang-pirang bengi ora turu. Kira-kira ngapa ya? Elektron. Elektron wae. Moko bari iki kayak turu tekan omah. Kayak bobo. Nggih, sore. Nggih. Video kok. Ayo video kok larut turu aja ora masalah. Oh. Bajiger sing ngedram kok arah-arahane elek. Karo adus jare. Ya sesep sesep. Gah. Ora ngono kuwi to reng ora. Ayo nanon nanon. Ndak jadi serak-serak teles aja. Tenan Jaya Yeah.
ngulur kambang we karo merem iso. Iya. Sekarang wis apal kok. Nyek iki mbok ora kaya ngono. Ora maksude sangka apale, sangka pintere ngono lho, iki le menguasai iki lho. Iya. Malah ngene. Duk apa? Angge itu deh. Iya. Den prayana sabara. Barengi ngopi, iya. Sinambi nilang nilingi manuk, iya. Manuk kutut gitu, iya. Neng omah kita, tadi gini manuk diduk kita kurungannya diduk ke, iya. Tokok meja terus dilang nilingi atau di ngene petering, terus harus ngunjuk kopi, ses di Samsung, pipo gading, wah, jangan ngelendi. Ayae. Ya, bengi ki awake dhewe adicarane, ya ora ana adicara mirunggan, ya mung uri-uri budaya Jawa kang gareng. Ngono. Iya. Ya apik. Iya. Ya alhamdulillah menurut tegese ana pancen bener-bener ana sing gateke karo budaya Jawa. Eh kudu wong Jawa ora gateke budaya Jawa ki arep mangan apa? Ha iya. Wong Jawa kok ilang jawane, ayo. Tadi orang Eropa wae. Ayo kancur kaya ngono. Ayo kayak nyanyi besi besi habis sih. Kayak ngerap. Ayo hip hop. Oh, wah kita kudule atas. Wah kau coba. Udle kita ngono kayak bas. Beda harus budayane dhewe. Ayo. Dan ini cah nom nom saya ki senang ki sing ke barat baratan. Iya. Sing wedok wedok we kok K-pop. Iya. K-pop ya, kentang popcorn. Wah, wow, K-pop kentang popcorn. Ya iya. Iya, ya ora apa-apa karang nut laku ning jaman. Ning ya wajib awake dhewe sing isih nom-nom ngene iki melestarikan. Iya. Ngene iki jenenge estafet budaya. Wah, wow, tenan. Sok harapane ya muka-muka ana generasi sing terus meneruskan. Ya sing terus kawae diwae dhewe iki kabeh ana sing neruske. Ha iya. Pak niku kudu ana budaya iki. Budaya Jawa sing adiluhung iki dijaga, dilestareke ambok tekan pomputing jaman. Ha iya ngono. Lah nggih to, Dek. Ha iya. Balene meneh. Ora sastra-sastra. Ha iya, bengi sendale bar kijolan. Ora kijolan sing aja dijolke kan nek. Denen iki nek nyu era iki ora seneng, mulane malah dijolke meli kerowak-kerowak kae. Ha iya. Heeh. Kaya ngetut kerene iki. Menta pole nek ngetut kemre. Ha iya. Ki mau ana pamundutan kutut manggung. Oh iya. Iki wektune isih longgar engko wae wis. Isih suwe wektune. Ya, guru-guru kita kan jam 2 iki wis mahuk. Iya. Apa kowe nemu kata-kata mahuk? Loh. Pelopor pabrike aku. Mahuk wae. Iya. Pokoke ngono kuwi. Iya.
ana pamundutan sesi deman lagi wae masuk neng rekening saking Pak Prapto utama ngeresaken sesi deman nggih matur nuwun menika wonten probianipun 100.000 oh iya sapa sing supaya minangkani Mbak Anggi karo Mbak sapa Mbak Yoga iki maurung maju iya di sepoti sing selendro Mas ben cocok ninono ninono Sugeng Enjang Mbak Anggi ya. Sugeng Enjang Mbak Yoga. Nggih, Sugeng Enjang iki. Aku iki kewalik-walik to. Ngapa? Nek nyeluk. Hah? Goro-goro. Lah mau sing kelas-kelas wis ditokne. Ngecek padune ngecek. Limbok cangik lho maksude. Mbok. Kita berdua. Ayo ora apa-apa di-mix kak ya. Padake kono cilik-cilik ayo. Heeh. Kono malah duo gajeh aku mau krungu ana sing sebelah kono kae ana sing rasan-rasan wah sing nyekel barung kaya gupala ayo anten si deman di bawani dantang gula Awi. Allah. Impol nek guyu. Kaya wong. Wiwitane. Allah. Didoyok ming dahar wae ya ora apa-apa. Senengan nek kuwi anu lho, Tru. Apa? Kuwi iki mengunyah ngono kuwi salah satu terapi untuk mengacake stroke. Iya. Sarjit. Sarjit. Menyang. 2-3. Satu soalnya eh? Di cowok satu di? Leru yang ngendir nindingnya ora apa-apa yang nyawak ya gerono lebih bendara lah iya isole iki yang leru yang nembang ramanut gendir oh oi rumang sani Ayo gendiran yuk. Yo. Oh. Ala nyantol. Gabut ya aku nek ngene iki ngopo mbangane. Slendang kuning. Nggih matur anu matur nuwun. Pangel tenan gendiran kepono kapan iki? Ayo Kang Sagi. Iya. Eh, iya. Iya.
ora. Kang saking bukir Mbah Sudir, wah Mbah, Mbah Subur, Mbah Sudir ngersakaken sambel kemangi. Suara kurang kemana wah ngelendi neng neng wasesa ngungrom ngungrom marang bendoro Sulis Dio Dijer Ngincangake Alis Nuhoni Malah Terus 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 No sesi dem Mapi, amin ma, amin nam. Mapi, amin ma, amin nam. Nambi, nam ma, luma. Ro, nam, ro, nam, ro, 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 nam ma, ro, nam, ro, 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 ma, ma, mi, mi, ma, mi, nam, ma, mi, mi, ma, mi, nam, nam, mi, nam, ma, mi, nam, ro, nam, ro, nam, ro, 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 mangga. Keng Pak Tato ali-ali putih. Oke. Mangga, tetetak. Urepono kunu ade. Iya. Iya. Yo, yo. Oh, hey. Yeah.
apa kok gayeng-gayeng ayo wayangan ayo ayo ding iki sapa iki sing nembang Mbak Yuka karo Mbak Anggi wah jan nglendhi jane nglendhi ki napa to nyameleng ngono lho kok nglendhi ha ya nglendhi wah mlegeni jan wah pokoke ning ati iki nyes gujit kuwi cara masakane gujit ge urip pono kudu matur anu matur nuwun Mbak Yoga kalian Mbak Anggi pun minangkane request pamundutan sesi deman saking Pak Prapto Utomo. Iya. Sono papat sing durung dipinangkane. Ha iya. Sambel kemangi karo ali-ali putih. Ana telu. Karo kutut manggung. Iya. Iya, kita tampilkan. Sopo? Inilah biduan yang telah terkenal dunia dan akhirat. Dunia toh, dunia toh. Gini. Terkenal di dunia, wis orang gua popo. Terkenal di dunia, wis orang gua popo mana? Gini loh, terkenal di dunia, titik. Terkenal di dunia, titik. Gini. Terkenal di dunia. Wah, rak tenang. Hah? Oh ya. Makasih Darjit. Semaringi saking Pak Sugiyarto padha. Anda nih, iya. Ana Dek Mega main minangkani sambil kemangi. Oh iya, di pinangkani. Mangga, Dek Mega. Menang minangkani pamundutan. Saking basubur, minangkani sawirane mengko tak bagai. Pagi Dek. Pagi Mas Da. Wah suarane kok gandang. Saya gede. Liane ora. Onje niki wau. Endi gane Pak Ros, Pak Sugiyarto, Ros Pak. Nyuwun podhang kuning, Mas. Aku ya wis. Nggih. Aku ya sedia mong. Oh, lah wong menggenahke ngoten. Lah nggih, Sre. Ana apa anduk? Sambel kemangi. Nggih. Ya nek ora kepedesen ya kono. Iya. Ae. Nek pedes. Lah iya nek pedes dialon ke. Apa nek iramane? Heeh. Pancen ora. Ayo. Langsung wae di Mas Kipul dados. Ngempul geleleng eh oi Mama.
Mpun katur, mpun diatur ke. Iya. Oh, itu sambel kemangi. Iya. Mawon pedang kuning tambah meneh. Iya. Utut manggung. Iya. Ali-ali putih iki sing kepiye kuwi? Oh, iya. Au. Wong ge anger kocap semangat ngono kae ning titene wae anger agere lagi krasa ngising ning kayak munggah nus. Jak-jaku ngono. Masalah wis tau ya agi wetenge ora kepenak no. Iya. Monggo agi lekasan wis diam saja. Iya. Kapan pas ning Jakarta dhisik kae. Iya. Iya. Arep medun neng buri sik ora kepenak mergo ya mosok liyane lagi munggah dhek arep medun dhewe. Iya. Nek sing nyaran kuwi wae ora masalah. Nah wong kuwi wong dalange sulo kuwi dipaido kok ning. Ha iya. Aku kuwi arep maratuane kuwi wani kok kuwi. Maune wani, maune ning bareng diajar ya ora sida. Ambil tuh re. Iya. Ali-ali putih. Iya. Siapa sih minangkani? Ben Mbak Niken. Bu Anu Butia. Bu ya. Ben Jumeneng. Iya. Ambil tuh re. Iya. Ben Jumeneng Butia. Omen Mas Wariso suka. Iya. Yang gempo ganti pedang kuning wae. Iya. Iki rong digarap, iki sesok tanggal 10 bulan Mei. Rencana arep nggarap gending-gending seragen-seragen Tina. Oh iya, karo gending-gending pakeliran. Iya. Wo, enjang mburi. Sugeng enjang. Sugeng. Wah. Kali sinten wae mrene. Kula dhewean kok. Lho. Napa mboten melu bis? Niki lagune napa, Mas Da? Podha kutrek gadhe kali-kali putih direkoten rezeki. Podha kutrek. Iya. Di lakcoke mawon. Nggih, lajengan kenging mau. Eh? Apa, Mas? Dilajengke? Nggih. Nggih. Krunguku apa? Esok-esok. Krunguku diteruske ngono. Rana-rana. Ya, ayo. Ayo Mas Kipul. Yeah.
sih. Matur nuwun pun Burja. Iya. Truk reng. He. Ayo yo laren yo kula gojek. Iya, keslak Semar muring-muring. Iya. Ayo sowan nang Pancawati. Nggone sok imah. Du. Mau dikira meng mak apa mama sok imah Pancawati tok sing. Iya. Sowan sinuwun Prabu Rama. Iya. Iringane sing ngelendi. Iya, kaya mambengi. Oh iya. Angin namitet milet. Oh,